Tresno bojone wong spesial kagem Pak ya teno kawuk. Monggo lho Pak Bu. Semono kowe teko arep ngomong apa ning ngisor sembah nuwun lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki kowe wani ngucap janji kaget tenan hatiku iki jebul Pak Kawuk wis rabi resti Kusuma laras Tresno kok bojone wong ora apa-apa Pak Kawuk ya yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk emas wektu kanggo aku senadyan sedelo bisa nambani kangenku kembang mladi arom gandane hati iki bong mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi semono kowe teko arep ngomong apa ning ngisor lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki kaget tenan hatiku iki jebul kowe wis rabi resmi ya pasan di media Tresno kok bojone uang aduh dek yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk emas wektu kanggo aku senadyan sedelo bisa nambani kangenku kembang mladi arom gandane hati
Gusti tansah ngijabahi. Kandha bojo loro nggih gentenan Ojo mungkin sifate wong lanang kurang. ora kurang mangko tak golekne sewan Yen mungkuhku sifatmu ki ngono tekan. ora tegan mangko tak golekne rewang Rewang apa butuhmu kanggo bandingan. jorewel cap menang waton blanja ora kurang Jasa sembrono bojo loro ngotulinan. sapa kandha bojo loro nggih gentenan Ojo mungkin sifate wong lanang kurang. ora kurang mangko tak golekne sewan Yen mungkuhmu sifatmu ki ngono tekan. ora tegan mangko tak golekne serep Rewang apa butuhmu kanggo bandingan. jorewel cap menang waton blanja ora kurang Nalikane udan krimis mung kelingan sliramu wak bagus. Detan bisa tak selai nyatane isi tresno jroning ati. Wanci ratri soyong langut hani brangati tansaya langut mung bisa nyawang potongmu rekrasa netes eluh ning pipimu sayang iku pan